Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma wa razzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Qaf ayat 1 pertama. Qaf wal Qur'anil Majid. Balajibu aja'ahum mudhirum minhum. Balajibu aja'ahum mudhirum minhum faqalal kafiruna hadza shay'un ajib. Aidza mitna wa kunna turaban dzalika raja'un ba'id. Kadzalimna ma tanqusul ardu minhum wa indana kitabun hafiz. Kadzalimna ma tanqusul ardu minhum wa indana kitabun hafiz. Bal kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum. Bal kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum. Bal kadzabu bil haqqi
haqqi lamma ja'ahum fahum fi amrim marij. bal kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum fahum fi amrin marij. Allahumma arhamna bil Qur'an wa ja'alna imama wa nura wa huda wa rahmah. Amma dzakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna wa razaqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa ja'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Qaf wal Qur'anil Majid wal Qur'ani lan Al-Qur'an Al-Majid kang mulya. Allah menyusun Quran sesuai kehendaknya. Senajan sak huruf qaf nek diwaca oleh ganjaran pira? 10 hasanah. Lek sampean gawe huruf dhewe lam gawe susunan dhewe ka anak ganjaran. Ikulah bedanya apa? Allah sing nyusun karo sampean sing nyusun. Wal Qur'anil Majid lan demi Quran kang mulya. Sampeyan hitung huruf qaf di dalam surat qaf. Jumlahnya piro? Pernah ngitung? Sekali-sekali dihitung. Lho iku nek di bismillah iku hurufe 19. Lah qaf dalam surat qaf dihitung dibagi 19 pas gak gak lebih gak kurang. Gak percaya. Gak percaya jenenge apa? Kafir. Percaya imam ya, nek gak percaya jenenge kafir. Kowe pernah tak coba sama hitung huruf qaf, engko dibagi 19 persis, gak lebih gak kurang. Surat Al-Qur'an jumlahnya piro? 114 dibagi 19 ketemu piro? Gak lebih gak kurang. Ketemu piro? Ketemu 6. Ya. 6 ping 19 piro? Jadi ngono iku. Ketemu 16. Piro? Golek kalkulator. Masa rek iki iso hitung-hitung. 114 dibagi 19 ketemu piro? Ya 6. 16. Apa 6? Terus bal ajibu balik ajibu gawok sapa akeh heran anja ahum yen ta teko ing akeh sapa mungdirun cak mundir apa mundir mungdir mubin basyira wa nadhira mungdirun wong kang paring awate minhum saking wong akeh
Faqala mongko ngucap sapa kafiruna wong kafir ada utawi iki sayun sesuatu sewiji-wiji ajibun kang gawokake bali wae iku rumangsa heran takjub ajib lamun di antara mereka itu ana seorang rasul. Wes bukaan lebih jelasin. Akana linnasi ajaban an aukhayna ila rajulin minhum an andzirin nas. Surat apa? Surat Yunus ayat pertama. Surat nomor 10. Ayat kedua. Akana linnasi ajaban ana ta menungsa iku gawa heran an aukhayna ila rajulin minhum yen ta ingsun paring wahyu nanggone salah satu di antara mereka an angdirin yen supaya paring paweden nanggone wa basyiril ladina amanu anna lam qadamas dekin darabihim qala kafiruna in hadza lasahirun mubin. Lawan kafir ngarani ya tukang sihir iki. Dadi wis dadi apa? Ciri wanci geno mati. Nek wong kafir gak percaya iku wis golek alasan supaya iso membantah. Kadang-kadang dene penjaluk sing aneh-aneh. Nek pancene sampean niku seorang rasul tekakno unta teko jero watu. Sapa sing njaluk unta teko jero watu? Kaum lali ya. Kaum Samud. Panjenengan nabi seorang rasul sih tekakno unta teko jero watu. Nabi Muhammad ya ngono ditantang, saya nek panjenengan nabi simbulan kok pecah. Akhirnya bulan ya pecah. Apa terus iman? Ya apa jawabane? Inna hadza lasahirun ay sihir iki. Dadi ngene iku sifate wong kafir. Aidza mitna ana ta nalikane wis mati sapa ingsun. Lakon nalan ana ingsun iku toroban lemah. Apa ta nalikane aku dadi lemah. Dari kau tai mengkono iku rajaun pahit, rajaun bali pahitin kang adoh. Jadi nalikane dikandani wong nek mari mati meneh ditangekno. Iya ta? Iso wong wis ajur lebur dadi lemah. Bukan surat Al-Waqiah 47. Wa kanu yaquluna idza mitna wa kunna turaba wa idaman aina alama ba'usun awa abauna awal kul innal awwalina akhirin lama jamuuna ila miqati yamin ma'lum. Jadi nalikane dikandani nalikane wis mati wis dadi lemah ajur ngumur. Apa tak bakal ditangekno? Bapak-bapakku biyen ya iya, mbah-mbahku biyen. Kul innal awal iya wong sing paling awal sampai wong paling akhir.
akhir majmuuna ila miqati yaum maklum yakti dikumpulake marang pertemuan kang diweruhi. Dadi rumangsa heran, rumangsa gumun lek dikandani wong mati ku bakal ditangekno. Mulai sampai Nabi Muhammad dikatakan waqala aida kunna idaman warfatan aina pa'usuna khalqan jadida kul kunu hijaratan al hadida. Bukan surat Al-Isra ayat 49. Wah kayak ngomong nalikane aku dadi balung remek apa tak aku kang bakal ditangekake dalam kedadian kang anyar. Jawaban Muhammad kunu hijaratan al hadida senajan kon wis dadi watu dadi fosil al hadida utawa dadi wesi al khalaqan mimma yaburu fi sudurikum utawa sesuatu sing luwih gedhe maneh mesti bakal tangekno. Dadi wis sifate wong kafir kepingin nolak ajaan iku gawe pertanyaan sing kaya ngene iku mang. Surat Taghabun ayat ke-7 ya maladina kafaru an la yub'asukul bala wa rabbil tub'asunna summa la tunabbi'unna bima amiltum wa dzalika law yasir. Wong akeh sing kafir ngarani ngaku nek ora bakal ditangekno. Kul jawab Muhammad iya wa rabbi de pangeranku la tub'asunna yakti bakal ditangekno. Bima amiltum lan barang kang sira kabeh lakoni wa dzalika ala wa yasir. Wis ngono iku gampang mumbe Allah gudir. Ora gudir ya men. Emang gudir gampang sih. Ora di Pak Yai biyen nek gudir. Saking gampang. Yasir mudah bagi Allah. Masa kene dadi watu, dadi fosil bakal ditangekno. Lah kadang-kadang ngene gak percaya, sapa sing ngandani ngene iku? Ya Allah. Allah sing duwe donya, duwe bumi, Allah sing karep ya ngekei ngabari bahwa nek wong mati bakal ditangekno. Tekan di keterangane ya teko Quran, wong Quran dhewe sing nerangno. Yaitu surat dari Allah. Apa istilahnya? Pemberitahuan teko Allah. Untuk karane Muhammad dhewe ta. Dadi Quran dianggap karangan. Lain Nabi Muhammad ngarang Quran mosok iso cerita tentang ceritane Firaun sing bakal ditemokno. Ngene surat Yunus iku lho. Ayaman najika bi badani kaliman khalqaka ayah. Padahal Nabi gak pernah nyilem nang laut. Apa iso keterangan ketemu koma akhirnya terbukti keterangan Quran dene Quran dudu karangane Nabi Muhammad layak tahil batil min baini yadai wala min khalfi tanzilum min hakimin hamid. Surat 41 surat apa? Fussilat ayat 42. Dadi ora teka ing ngarepe Quran apa batil mimbaini yadai sang ngarepe Quran wala min khalfi semono ora teka mburine Quran tanzilum min hakimin hamid
Quran iku tumurun saking zat yang maha bijaksana, hamidun terpuji. Dengan surat As-Sad wal Qur'ani dzidzikri balladina kafaru fi izzati wa siqaq. Ini surat Qaf ayat pertama. Lan Quran sing duweni perkeling balik wong sing kafir ing dalem kesombongan wa siqaq lan pembantahan. Jadi keterangan Quran dianggap sihir, dianggap tulisannya wong biyen. Padahal banyak sekali bukti-bukti bahwa Quran ini memang benar-benar dari zat yang maha agung. Sampai sini ada pertanyaan. Ketemu surat kok surat ini apa? Huruf pira? Kalau ketemu hitungan Isawa 57. Huruf Qaf iku 57 dibagi 19 ketemu telu. Nah, misalnya sampean meneh-meneh ketemu Quran huruf Qaf kok lebih teko 57, Quran palsu. Utawa sebalik kurang teko 57, Qaf tok kurang teko 57, berarti Qurane palsu. Itulah cara Allah menjaga kemurnian Quran. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Surat apa? Surat Al-Hijr. Ayat itu. Aku lan nurunkan Al-Quran. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Ingsun maring Quran itu lahafidun yakti jogo. Jadi Allah sendiri yang menjaga Quran. Jadi kurang sak huruf utawa kelebihan sak huruf konang. Lah ya apa kabeh apa? Apalane wong Afrika karo apalane wong kene padha. Mulane pernah ana wong Kristen dikandani arek cilik-cilik wong Islam iku hafal Quran. Wis tau terus Quran ya tulisannya kayak CKRMS. CKRMS. Apa ngarani? Korat kan kayak gue niku. Iya, dihafal iso hafal arek-arek. Arek cilik-cilik iku jus ama iku apa? Padahal pirang huruf iku pirang surat. Akhirnya wis nek aku tak ngapalno Injil Markus, Injil Matius, Injil Lukas, dihafalno. Semakin dia berusaha menghafalkan, dia semakin kebingungan, ngono lho. Mergo apa bertentangan ayat itu. Akhirnya mlebu Islam. Bareng mlebu Islam nantang wong Kristen. Wis, wong Kristen sing ngapal sak surat ae. Sing ngapal aku mlebu Kristen maneh jare. Ya gak iso. Wis gak usah sak surat wis sak halaman tok ae wis. Lek sampean bener ngapal titik komae aku mlebu Kristen maneh. Sampai nantang ngono. Mergo apa? Injil iku mau wis duduk firman Allah wis dirubah. Dadi ngene iku. Mane Quran Al-Majid sing mulya. Tapi berita Quran yang mesti bener. Mulane sapa sing ngomong bener mesti bener. Ngono ae wis. Sapa sing ngamal berdasarkan Quran mesti diganjar. Sapa berhukum dengan hukum Quran mesti adil. Dadi ngene iku. Jangan. Dan kaji kita semoga memberikan kefahaman pada kita, amin.
Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin. Ya pagi hari orang tua Sayyidil istighfar. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Antivirus. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa taj'al fi qulubina alladziina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana sabra sabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hab lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.